Lat kalah. Ora kalah. Cedak marang bacaramu para kawan. Kula wonten dawuh, Nun. Pakmu jeneng iki? Inggih. Loh, aturaken sugeng. Ya. Lungguh luwih dhisik. Nggih, Nun. Nun. Apa Cak? Rene ade. Restina samya maluncana karna karni sukuloro watek nyawiji sukuloro watek ana nyawiji sae padha kawan dalem dina iki aku diutus marang bendaraku Prabu Duryudana kanggo bubarna ana sakjroning pertapan Kutarunggu kamangka dina iki bendaraku Prabu Duryudana ngrasakake Wahyu Makunarama kena ora kena ayu diboyong sang Begawan Kesawasidi kanggo syarat sarana bendaraku yaiku anggone gayuh Wahyu Makunarama. Ya apa Nduk? Ya apa Nyak? Wong Wahyu kok dijompok. Kamangka yen wong kepengin oleh kanugrahan kudu gelem poso. Kudu gelem betah lara, lah iki kok dijaluk, Cak. Kersanipun ndara kula Galenggaraja, ayo padha digempur. Sapa wae sing ana nang jabaning pertapan Kutarunggu, wah tak pateni kawarat. Tutup laguku padha kawan.
Apa sih, Wak? Ate babuti drengos barang Kapakno. Ayo, Dik. Bendara mosok bendara ponokawan karo ponokawan tak biyuk-biyukno kok, Dik. wah mboten Wak Gak iso, Dik, rambungane are. kula mboten melu-melu Wah, rambungane gak meluk-meluk gak iso. Tak biyuk-biyukno kan ae, Mas ya. Dol tanyo wong ora babang wedanani ora kales tikal balamur paningalnya wong ngarpo yana satria samya nyandang aluka Yalah keparat. Enak anggon kula maku ana sakjroning pertapan Kutarunggu dadak ana bedhes putih sing wani ngedang dalan. Yen pancen bisa tata jalma margage ngaku sapa kang dadi dasa namamu. Ladyalah alon dhisik. Ana wong tambyak-tambak mlebu ana sajroning pertapan Kutarunggu bali takon sapa kang dadi aranmu? Keparat. Kaya aku Galengga Sura. Galengga Sura bener kang dadi kandhamu. Saka ngendi asal mulan apa kang dadi setiamu? Ora tedeng aling-aling. Tak boyong Sang Begawan Kesawasidi kudu ngedhokake Wahyu Makutarama kanggo bandaraku Sang Prabu Duryodana. Oleh tak jaluk, ora oleh ya tak jaluk. Yang mbok alang-alangi wah tak pateni keparat. Apa-apamu? Kanok perkara, elek perkara. Kanok gawe, elek gawe. Yen pancen kandel temen kulit bayu Bajuwa kabehna kaprawiran bojo maju siji wong sak negara maju bareng ora bakal mundur secangkah. Ayo nono kaprawirane Raden Hanuman ya Sang Begawan Kapiwara keparat wani karo wong kaya jiwa ragaku apa sing tak wedeni budi tak sembadani ngamu otak kembari perwira tak badani pati keparat kumlawe tanganku tiba nang parepmu pecah karo jawane awas keparat gebrakan dang mari dang wis, Dik. Wadah. Dongaren gak kaya bensin kecampur gas ngono. Wah. Mumpung dorong. Dina iki pertama. Ya wis, awak dhewe padha-padha wong gurine, aja kathik congkrak gak iso, Dik.
Wingi mari kaya ngono hari tak enak-enak saiki aja ngono. Wis ayo ngene lho, Pak. Api-apian aten. Lah. Ngono adik ya. Sing arep cek ning ngarep, sing mburi cek ning mburi awak dhewe aja melu-melu. Ya wis. Kembang sentul ya, Dik ya. Ya. Rek rono aku tak rono ya, Pak. Ya, Dik. Api-apian aten ya. Ya wis. Aduh. Parat. Tak canda. Waduh. Wah. Genti genten sak karepmu. Apa-apa. Gak apa-apa.
Waduh. Ki, padha kawang. Dalem. Tak sawang ora sepiro ki. Dadak pinter parake. Anoman. Nggih atos-atos non. Wong iki gak tau ndelok wayang be Cak. Apa ndu? Wong ndara amonan Anoman. ndara anoman are tinggo sembrono. Wong anjene Sekar Banjar ya gak iso mbojok Cak. Diarani wong ngene iki ibarat uler. Lah kok uler? Uler nek gak dipateni ngendhok. Mula nek gak kenek dilingno digonggo ae Cak nang matek. Oh niku aja ngono. Niki kersanipun ndara kula kados pundi? Kula aturi monggo bangsul mawon. Matur dening Sang Miku Begawan Puja Dahana kersanipun pundi mangke saged unggul yudanipun. Ngono nggih. Nggih. Monggo kula aturi balik mawon menawi gugu ature Pak Mujeni. Monggo bangsul mawon. Yen kaya mangkon aku manut apa kang dadi aturmu? Nggih, monggo. Duwen ngaturaken kabar tiwas, Den. Wis dicukupi sakmene ya, Nak. Sing duwe gawe njaluk mucuki kanggo syarat mergo gak tau duwe gawe. Ngono. Iki ya karo bagi waktu marang ngene ana tari remo. Ngono ya, Mak. Nak. Ya ana kurang leputi ayo nyuwun pangapura. Wis dicukupi sakmene ya, Gong. Iya, Mak, aku manut. Ya wis. Sekali merdeka tetep merdeka.